iki lho. Oh iya. Sendalan meling lho lebih. Lah iya, kan lah bujiji kok ngono-ngono. Ngaturi pininga dumateng para-para ingkang sami mirsani upacara menika rantamane upacara profesi sampun anjok wonten samadaning papan pawiwahan. Sekali lagi mohon dengan sangat panjenengan sekalian kula aturi radi mundur sekedhik. Apa profesi menika paraganipun menika boten trima atusan. Semua kegiatan yang ada di Sarangan jam saat hari ini prei. Semua kegiatan prei. Manika tumapaking upacara kawis tinggal para manggala-manggala ning jurit ingkang pinaragan saking para-para putra wayah asuhan SD Sarangan. Kakung putri, apalagi ini ada sebagian dari SMP ingkang ngagem lendang abang menika dari SMP. Allah budi kata candrane sinten keparang mangarsa lampahe ngadi cara sang subuh pangarsa kang sae. Nyuwun dhumateng asane Gusti Kang Jagat mugi lampahipun sang Bendara tansah kalih saking rubeda sengkala sawarga-warga. Subuh menika pangarsa panggala kang sae butet piteksa trembada anasta jejimbahan hamyak sedaya rubeda sengkala supados kepareng hanjaying bawana salamiya. Urining lampah punika sang subuh manggala wonten candranipun pagrayu pager bagus. Ingkang winastan kadang Mas Salampati kesana kepareng hangayap sang Bendara kekalipun samapta dulu siwirga ing gati kepareng hanawung trida hamanembra menawi dados jejibaning sampun kasinampiraken. Non sawora dipikir upacara sudah sampai di tempat
cundhakaning lampah ingkang wonten ngajeng piyambak menika wonten seratanipun. Wonten seratan yang keparang katuraken sumangga, katuraken seratanipun Labuhan Tlaga Sarangan. Menika wonten seratanipun dumateng para winasis ingkang angrigen tumapa ing upacara. Menika wonten Labuhan Tlaga Sarangan. Saburining cundhakaning lampah menika para putri sadomas sampun kepareng lumaksana sang cundhakane kalampah nindih kepareng asta seratan Labuhan Tlaga Sarangan. Lelabuh marang tlaga sing ana awakmu dadekno sarangan kuwi panggonan kang yekti manembah Gusti. Jangan di depan upacara. Lelabuh marang jati diri. Lelabuh marang jati diri. Tlaga menika isipun banyu. Dadi banyu kang suci, sejatine banyu suci. Sageta dados toya perwita sari ya sarining toya. Wonten sarangan menika panggenan dadekno kanthi banyu suci panggonan manembah marang Gusti kang murbaing dumadi. Tansah manembah marang Gusti kang karya jagat. Panjenenganipun kang kepareng namung rida manembromo angasta seratan. Mugi tansah saged labuh wonten ing Tlaga Sarangan kanthi rasa kang sejati ya sejatine ngrasa. Ingkang sampun kepareng hangayang tindakipun Rayu lawan pager bagus hangayang tindakipun sang pangarsa kang sae. Saburining para putri adomas ingkang ngaraken sekar menika wonten seratan Ari Jumat Pon. Mangke wonten seratan Ari Jumat Pon. Menika anggenipun mulih dumateng Allah Subhanahu wa taala ing rikalenggan dinten menika. Sumatang Bacara Sumangga ingkang ngasta songsong agung sineratan songsong Nagaraja ingkang mali panjenenganipun Bapak Lurah ingkang medal menika anglenggahi pemerintahan Sarangan inggih panjenenganipun Bapak Suhadi Sarjana Ekonomi. Menika wonten malih seratanipun Jumat Pon. Menika sekar menika asung bala bukti dumateng Mbok Raja bumi sing ngandhut rejeki, jagat sing asung kuwat. Tunggakaning lampah kanan kiringipun panjenenganipun Bapak Lurah menika Talang Pati ya Pratiwa Manggala. Talang Pati ya Pratiwa Manggala wonten seratanipun seratanipun menika dipun wali awit menika Labuhan menika menundung segala wisesa yang ada di Tlaga Sarangan. Seratanipun Nata Bagama Nyaya Dajapapa Lawa Satada Kara Tanaha menika walianipun Kalbu Balik. Sanes kara pratenunggang kanthi nujuri Sang Suba Manggala tumapak ing upacara pasrah penampi
panjenenganipun Kyai Saraya Jati kula aturi tindak dumateng sangajenging upacara Kyai Saraya Jati ing mangke langsung panambinipun Kyai Wasita Jati ingkang ngemban wasit wangsitaning upacara labuhan. Menika Kyai Saraya Jati ingkang dipun pandegani dening pun Bapak Sunardi Kepala PHRI Sarangan. Sumangga ing karsa wedal katur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siang, salam sejahtera. Swalembun swastiastu namo buddhaya. Salam kebajikan rahayu, rahayu, rahayu saku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.